Suara ngirimi VN opo iki? Duh, A1 rek. Sih. Duh, A1 iki. Mulai lana wis beres, Duh. Suari ngekei info A1 ya. Info A1 apa nih? Tak boleh ya rarek si Ais. Dia ada ban. Tahu apa? Aku golek ikon nih. Foto aku yang golek ikon. Kan sing ngerti info A1 itu kok suara. Ya wis mangane yang golek ikon. Ayo golek dua. Si Ais. Info A1 apa kira-kira? Info A1 apa iki? Kono yo kena kono. Oh iya, info teko suara info A1 yo apa ya? Rarek iki yo ndi tak anteni gak muncul. Ayo lu golek ndome gak ono. Parani tamku ngono. Wut keluar. Go. Do. Mojo pisan lho. Do. Halo. Ono nulur baik ya. Yo kon ket mang tak anteni ndek kene kok. Di, kon kamu. Yo si FF-an. Siap bro. Iki apa info suar info A1 ya apa maksudnya? Ayo, dek dulu ya. Arekku mosok tau jelas sih nggak info. Aku penasaran loh, A1 apa? Lah yo, kowe gak penasaran ah. Penasaran iki kowe. Teleponin. Yo tak teleponin nyoba. Oh, ini. Yo tak teleponin arek. Mati wali arek. Pembantang. HP mu lemot tuh. Sabar bro. Wis dikai wifi gratis ngono iku. Suwe Ngangkat apa ora? Mas pikirna aja. Wis. Berdering tok ya. Arek iki poso-poso iki. Turu ya arek. Halo. arek gedeng. Kono Dedi. Hidup cangkrek iku. Kono ngekek info A1 apa le sing jelas. Wis kok Dedi. Dek pos rimian cepetan. Cepetan. Ya waalaikumsalam. A few moments later. Lah sewenang arek. A1 iki. Malir arek. Gendeng. Duh, ngene ae. Kono nah dia kono cinta. A1 apa iki? A1 ya apa, Bro? Awak kon niru ah. Arek wedhus sak dikondik kono lho. Oh, sing awake ya sing pedamu ya. Yo, tatakno kon ler. Ponane Mas Eno. Mosok iki? Iya. Si kenal. Iya. Temenan Kak. Temenan? Iya. Aku ora teko ndi? Lho aku ini lho sing mulai iki. Lah aku ketemu arek. Mosok iki? Iya, judes ki arek. Terus bapak. Hah? Curi, tak oleh iku lho iku. Apa ditelukno Mas e bengok. Dari aku ngelek-ngelekno Mas lah gendeng ah. Dadak Mas Yana. Iya, wis dengar kome Mas Eno nyapu lho. Iya. Ayo kon lek gak percaya, ayo diparani. Ayo diparani. Ayo Kon tak kira info A1. Ayo wis satu tok. Ayo. Marek. Susu kon ku. Omah aku tampil ya rek gandeng tampil. Rongono kata-kata iki kon yo mau. Arep tenan tok. Ayo. Ayo tampil. Grup bumbu buka. Alhamdulillah. Lapas sampean rene. Oh sampean ponane Mas Yana. Sapa jenenge? Laman tekan dia kok gak tau Rene moro-moro Rene. Nak saya rek dukun susu kon. Dengan ini senengan kurek judes-judes ngene. Lapasnya sampean takon-takon nang aku. Ya gak apa-apa Mbak, takon-takon. Masuk takon gak oleh. Mas Mona. Lapasnya ngalih masku. Masku gak ono, lek gak ono kepentingan ambek wonge ngaliyo wis. Wah cocok iki kan Mas e. Sistem mewah ta. Wayamu. Bro. Ngene lho. Wah cocok. Mau ngene. Cocok ta. Sowan kon ku. Oh. Ngapun sowan ngene lho. Ngawur lu masih nguk ya opo du. Ate lapo kon? Ora Mas ora. Delon atur. Yang ngono kuncane kemaruk nang arek wedok. Manuk cilik kemaru. Ayo. Aku wis tau ya kok ngono. Pian. Aku sing tutuk anu baseball ya pian. Ayo wis terus.
Ayo kon, kate lapo kon ning kene. Ora Mas, ora Kate kudu-kudu ponanku kon yo. Ora Mas, butuh salah Mas. Salah tok wis. Memang Iso. gitu, Lah iso wis ngono. Ajar ngono jadi kok iso kudu-kudu ponanku. Temen Mas rek salah tinggal arek-arek man. Nah, aku pedes arek-arek itu. Iso ditinggal ya. Kono mau tinggal ae. Ngono iku lho kon mulai kemaru nang wedokan. Wong iso kemaru wong aku iki tas nyedhi arek wedok. Iki sing pengalaman tau di kono waduh wis momo ya pe tau itu tuh anu baseball lho. Iso rame iki. Patroli lho patroli. Lah yo kono wong calonku yo apa? Aku iki takok nang EBS. Iku dulu. Kono bulet ae kono. Lho tapi aku wis gawe kendongan bro loro. Ayo wis aku nggo kendongan loro kon yo opo? Senel. Kon. Bisa nggak menes? Ya wis Yo kon. delok meneh yo kali jadi gue iya delok meneh wis. Iki lho agenda iki lho dene kerinan. Ora. Sopo kerinan? Iki otak gede kon kerinan kon duwe alat dawakku kabeh. Opo kenapa aku lek kowe? Kon adane sojo rono maneh. Bahaya kon. Wis ayo jore. Ojo jolek ngono. Hah? Terus kan di Wong tambah dong. Ayo ngerti ora apa-apa sono aku. Ayo. Kok masih lek anu wae langsung dipasang. Diadepi bareng-bareng ayo. Ayo. Aku sing gojel iki sekolah ayo. Apa? Wong iku asine apian kok. Ayo, lecek kon. Gulu kaji. Kira, kan dia. Iku lho, mari do sapa sini? Sopo? Nane masine lho. Malah kan udah Vio ah. Vio aja nengi. Iya. Ada kok Cina iku sih? Ayo ada kok Cina iku sih. Yo. Iya rek. Lah apa mbok kudu? Iku kemaru. Terus diapakno mbek Mas Yana? Tak mlayu ta. Sopo dia? Ketang-ketang kan gak didusian mbek wong. Ayo. Ayo sama nek raya. Baik. Ayo. Sambil piro? Iya jangan. Oh, istilah biar. Aku yang banyol. Beko lah liane lo jam 2 ngantuk tang Ya ngenteni. menisane mari tak harus wae patrone. Iya wis, gawe apa? Gawe salon ah. Ora. Gawe kentongan ae. Manual ae wis. Iya. Ya apa yo plotekan berarti? Iya. Iya wis. Jaga ben-ben. Ya. Saya kira iso-iso rekso. Ya. Ini gue beda dari yang lain. Ojo padha apa kok? Iya. Soalnya lek podo gak enak Enak pasaran ya. di pasar. FOMO. Iya wis. Pas mulai aku mau. Ngoyo menuju. Yo yo dari yo yo. Tapi jane bodoh lek kate. Iya, Yo yo, sopo? kabehnya butuh. Ya tak tinggal nganu siji yo. Ya tinggal. Sama ngaso-ngaso. Zaman ngasih Aku siji. susulan nek patrol e. Yo. Yo. Oke. Yuk, hati. Cukup. Malam. Waduh, ku lho view wis tangi ku lho wis masak mbok gugah ya yo. Walah sampean Oh, iki Mas, karang nyocot iki Mas. Suh, bangkrut. Waduh rame ae. Ayo ya. Ya wis ayo aku melok pisan. Oke. Sahur.
Sayang, sahur sayang. Pano itu orang kon kentongan ae. Aku tak izinan. Ngerameni kampung. Ayo. Arek. Ulah mas tadi. Lah iki arek iki sapa iki golongan sapa iki tepak iki. Ceng. Oh, itu ya. Lah aku no arek rame. Rame. Plaka jahit. Yo aku bagian apa iki rek? Bagian apa aneh ya? Apa? Polisi. Apa? Masa polisi? Dia polisi. Amare. Ayo, matro. Lah aku iki mah. Saya wis kuntek. Ayo wis. Yo yo iki apa ngene ae. Iya wis. Ayo. Ini yo. Ambil lagi. Wah, bos setengah apa tuh? Wes goyang kira. Ayo wes. Ayo. Ayo kapten. Siapa? Apa? Rosor yo kurang seminggu. Terus Aku iki sik kurang ono persiapan aku iki. persiapan lho model. Iya. Persiapan opo? Lah, persiapan makan ah. Loh, enggak, persiapan lah dulur-dulur. Kapan rapi opo kerja penak saiki kono sik kurang siap. Ngono tinggalan turu. Hah? Yo turu. Turu lah sampean lho gak ono persiapan gak wedi ya ditakoki kok ngono. Asline ono. Terus. Yo meneh. Lah ya apa ya? Wis turu yo jalan satu-satu. Iya turu wae wis. Timbang aku kapan rapi, kapan ini kerja penak opo gak saiki duwe opo. Tae ah. Ayo. Wis. Papa. Ayo, wis ayo ndang sahur. Duwe. Ayo, ndang sahur ayo. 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 Roll. Action. Oh, sampean mau nanya Mas Jena. Action. Lapo sih kok ngalih masku? Lek ono kepentingan nek masku, ya wis ngalih. Action. Lo tapi Pak Bon, tepak iki. Guyon carane. Jangkrik. Kon nanti lapo kon. Ora, Action. Ayo kon nanti lapo kon gini. ora Mas. Nanti lapo kon. Roll. Action. Kok kowe gorek ngajib ampun wae. Ampun wae. Si.